Astagfirullahaladzim ya Allah. Diomongi sing apik nak nganggo klambi kok iso disuweki kabeh. Lah iki kok ora nganggo jilbab kudune do nanti ya. Astagfirullahaladzim. Bu, silai kudung, Bu. Silai kudung, Bu. Bu, silai kudung. Bu. Silai kudung, Bu. Dalam. Aku kok kuatir nak keceblokan gedang aku. Jare saya mbok lagi keceblokan. Ceblokane niku nek anu salah ngoten nggih seneng, nek terus ning sirah dak nggih. Lah itu kan manggone ngendi jaruke? Nggih wonten pokoke mangke tak WA sak gambare. Ora ngono. Kowe panjenengan foto order iki order nek nenggone omah arep bodho. Nang mula iku buangeten sing ngekeki order liyane order ngono gak ana piye kok. Aku enteni lho Bu ya, patayat engko ning gone sapa? Arisan aku bayar double ping pira? Ya Allah aku kok lali ora bayar arisan lali aku. Yasinane ning omahe Lis. Tenan lho. Walah ayune le kaya LP Sukaisih. Iku Bu iku anggere ape awake duren ya tak arani ayu. Aku kok aku kan marani engko marani waduk Kak, tak kei duren. Kolesterol lah sementing ra inu. Astagfirullahaladzim, wonten dawuh menapa Ndara Putri? Wong Islam ora gelem nggo kudung. Tatakno ayo. Sakae nak ana. Alah aku kudungan ngono nek terus dirasani yoga kowe kok lho sing nganggo batik putih. Lho iki kok ketok ayu ya nek nganggo ngono jare. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enggal diaturi nganggur kok jenengan iki mbarik napa mboten lah ditakoni ngoten to. Lah nang ngeten kok wis ayu ta urung ya. Dagangan nggih mayong-mayoke alah. Iki dagangan to. Lho, lha sing ngadol jemblem wau sinten? Dadi piyambak iki ngadol jemblem. Nggih. Iki jemblem. Alah, tak online no. Ngapain sampai kenal apa orang yo? Iya. Nggih dereng no. Urung kenal. Dereng. Wis sampe dina kene kok rene no ya. Boten, kula kan wedi nek wonten ngeten iki. Ning guri ae ya, ya. Cih, kula bibi. Gunung Agung nyaren. Pirang sak loron kok tujuane empat. Meskipun kula badhe pinahake apa yang suatu jenis. Nanging yang suatu jenis wonten. Heeh, pancen bener. Yang usulan udah siki ngono lagi bae kaya kajiban. Sing wonten di Taman Sari. Yen kepingin kepake karo eyang
mangsa Eyang Sunan Kudus putih wonten ning wonten panjenengan kekalih Eyang Sari sepuh Eyang Pandhawangi. Yen ngono lungguh pe dhisik. Halo Kang Mas, duduk. Nggih, monggo. Kang Mas duduk. Jane lek ora arep ketemu karo Eyang jane arep ninggal biasa nang jago kok dadak ngandel yen kumpul lek. Jadi kula ibu Ewo, pun nunggu panjenengan kekalih. yen perkara mung ya wis lumrah to. Kalamun kok siramu kabeh kabeh melan panunggun. Mung lawan Eyang ki ya wis pas ngono. Pun titik maksudipun panjenengan kekalih menika boten pantes kula kutuk Eyang. Ngapa Suryani? Kok malah guyoke ya kan, Mbok? Ya banyak Kang Mas, nuwun sewu iki. Astinipun kula kalih Kang Mas Pak Rumin niku kepengin pakai panjenengan. pengen ketemu karo aku. Nggih. Banjur yen wis ketemu karo aku jane arep Wis punipun Kang Mas Pak Tatus Rumin menika kapang saged kalih panjenengan. apa tenan? Nggih ya. Apa iya? Kula dados pasuksen. Wah, cuma kapan lagi Yen kowe kapan kok kapan lawan Kang Mbok Latisari? Yen lawan aku iki ora. Jangan mungkin Tenang. panjenengan kekalih. Nanging sewu Heeh. titik maksudipun itu boten pantes lamun panjenengan kekalih dadawa Eyang Sunan Kudus. Sinten Eyang Sunan Kudus? Awakane sepuh menawi katimbang Gus Wangi niku bisa kan panjenengan kalih. Pancene bener kaya ngono kok kan. Lah nek Pak yo wis pancen garwane arep piye? Eman-eman. Sajane yen kondo eman-eman ngono kok kaya nyimpen ati ngono ya. Wis apa wae, dadi sing mbok karepe. Titik umur panjenengan niku kalian kula niku 11 12. Bener dhisik kok 11 12 iki kok kaya Wis kamara. Umure sampeyan kalian kula. Niku turun kabeh dawa Eyang Sunan Kudus. Turun sangat. perkarane kuwi to. Ngene lho bagus men kang nuwun. Nggih. Satenane kamu ki lho ora duweni rasa tresno karo garwaku kang Mas. Ya iya lho kabeh karo kamu. Ya coba sampe wis kondo. Yen aksare tenan ngono, sapa yo sampe ngono ora padha. Yen lungguh jejer-jeran wae ora pas. Ah. Ing atase Eyang Sunan Kudus lungguh jejeran sampeyan panjenengan niku wah boten pas. Ya nek yen Eyang Sunan Kudus kuwi nek sanding lawan Eyang Pandhawangi ngono piye? Ora boten pas. Ora Boten pas. timbang. Ora imbang. Nggih. Lah iki jangan sampeyan ngono imbang karo bagus. Nek iku lho padha imbang. Jane nanti Eyang dadi garwane Eyang. Iki mung perkarane kepepet kok. Pepet. Saya nampai pepet. Tahu pirung jeneng. Boten mantu. Pancen lho apa? Rasane nunggone ati ngono longso. Saben dina yen awon iki rasane ngati ngono panas. Nanging bisa dicegahan karo wong lanang sing luwih enom. Rasane nunggone ati iki ngono iki ayo banget. Kaki bagus Eyang iki rak garwane rak ya wis sepuh. Kaya dene Eyang Kudus kuwi to. Lah ngono kuwi rak Eyang ngerti lawan bocah nom sing kaya kowe kuwi. Aduh, rasane karo iki kaya saya runcit-runcit rasane kaya mesti mati. Saya panjenengan satu Lo nyawang panjenengan kali niku Mas cekan Mas. Ora kaya ya tak bisa dikit-dikit perkara iki ngono apa? Kuwi matur aja Kan jatuh sikit Mas. Astagfirullah, iki ora sabi. Nek kowe nyaman banget Eyang kabeh iki rasane
sami deg-degan. Ada. Nyuwun Deg-degan. nyuwun sewu nggih, saya latih sekalian latih-latih Kang Mas Bagus Mukmin sakmenika isin. Nah, estunipun Kang Mas Bagus Mukmin menika tresna sanget kali Kok dhisik omjane apa? Seliramu tresna tenan. Lain batin karo eyang. Dene lho. yang Tak tenane ngaku kon duweni rasa tresna karo awak. Saben-saben kula suwaneng gede kersane Kang Mas Sunan. Rasane ati pengen banget sejak kala. Kancane yo. Kang Mas Sunan tingkat nyayai kewajiban yen tresna karo aku. ya monggo alatus monggo. Assalamualaikum. Kowe aja salah timpanan. Nggonku minum ning papan kene nggonku salah. Ning babar pisan, lho sliramu sakon kok ora ngrungokke nggone Sama kali tiga. Sampai tiga. Basya. Aku tak kira kok dulu. Kamu nih kok boten. Jane iki aku ngumun lho. Sakara. Sing dirembuki apa to? Lho nganti garwane temeko ana ing daleman kok kowe nganti ra krungu. Kalau mau kula menika kebok. Santri wonten ing pati. Sebenere ngono. Basya. Yo kuwi sing tak karepno. Senajan kok kepiye wae, kowe iki mono dadi ibu-ibune ning panti kudus. Tumindak sapecak tembung sak klimat. Mungkone bakal tinuwat kabeh rakyat karo santri ana ing panti kudus. Tan semono tapi kanjeng Sunan. Jenengan boten ngantek lek. Training pun Kang Mas Kimono bubar netepi wajib. Ning dina pun Kang Mas kersake lho setan. Jenengan menika disaaken Kyai Brahmat Sitan. Iya. Betul diajak. Jenengan boten kados adat sampun untuk kanjeng Sunan. Adatku biyane piye aku ya temeko ning papan iki saja maklum ora. Kanjeng Sunan! Kanjeng Sunan! Oh, coba Kanjeng Sunan. Jadi ngoten gajah. Kyai Brahmat Setan Kober Kanjeng Sunan. Ana apa banget setan kober? Kyai Brahmat Setan Kober anes Kanjeng Sunan. Kok gagap gugup gusak-gusu. Tundone mengko keseluruh. Nggih. Ana wing dadi apa ngono? Sik. Lagi sak. Hai. Nggih kula Kanjeng Sunan. Pati wangi. Nggih kula. Kene ngopo saben-saben kowe tak timbali kok
nyingkul kelawan pangarepanmu. Ana wigati apa kene Nyai? Boten wonten napa-napa kok Kanjeng Sunan saestu. Yen to ora napa, nanging gene apa? Yen to brongot setan kober sakwise sing dibatak tayo iki dina murca saka pelangkane. Aku ping takon. Sapa tamu ning Panti Kudus? Boten wonten tamu. Tamu menika wonten santri enggal ingkang badhe niku. Niku apa? Santri kok Kanjeng Sunan Cik. Wonten santri panjenengan. Pisan maneh, kowe aja goroh ana ing pangarepanku. Yen to kowe goroh, mengko mundhak dosa. Yen to kowe dosa, mlebu ana ing neraka. Ngapusi dosa. Iki bojone sapa? Sunan Jawarsoti. Nggih. Bapak panjenengan. Banjur sapa kamu? Boten wonten tamu. Saestu boten wonten tamu ingkang Pati wong? Boten wonten. Boten wonten saestu boten wonten kok Kanjeng Sunan. Ana apa ora? Wonten. Banjur sapa? Nika Sapa mlati saya? Mukmin Panuwun. Indah men. Sing iku semono kowe iki kuwi wong desa Sasi. Tak sengkak kinanggur pinangka dadi garwaku. Kurane apa? Nanging iki dina kowe kok tumindakmu nalika saka bener. Ana sambung rakete apa ora? Brongot setan kok berkelawan Bagus Mukmin lan Panuwun. Ngaku. Ana apa ora? boten wonten kok Kanjeng Sunan. Ana apa ora? Boten wonten. Sepisan maneh. Ana apa ora? Ana apa ora melati? Ana apa ora? Jenjen wonten. Dadi ana sambung rakete. Jenjen menika leres. Yen to iki dina iki brongot setan kober disuwun ambil kan Panuwun lan Mukmin. Indah men melati wangi lan ping lapisan. Derajat nak derajat rokok. Dinggahno kaping 1000 sedinane bepasane. Bakal yo kloro. Yen to iki dina ming jatuh kowe. Kula boten nambani maneh. Sumpun sami kok kemawon. Mukmin lan Panuwun iki mono wayahku bebasane. Nanging gene opo? Yen to brongot setan kok mriki mono kok ijolke kawan katresnan. Kula kilap. Kilap. Kula niku anu kok Kanjeng Sunan. Kula niki ndak ngertos Bagus Mukmin lan Panuwun niku. Kula ngiler. Ngiler. Dadi kowe kurang. Saben-saben kowe santun ngono kelawan aku. Nggih nanging kula niki kula kepengin kok Kanjeng Sunan. Kowe kepengin? Nggih nanging namung sithik mawon kok. Sithik lan akeh padha-padha iki mono dosane. Bangeten iki kowe kuwi mono. Sing tuwa ora ngerti tuane. Sing enom picak mripat. Terus mikir iki kan mbok nek kawake wis ditutup sama kode udah macet kados ya ngono ya ayo kode dolanan gekucikan sahan kawis wong pagi sedaya pendamelan dipun rampung
Iki putrane ceblok. Ah, iki anake buah emak di mau ngaku anakku bareng iso nyanyi aku ora dilakoni Pak. Dong, Dalem. yen pancen gaweane durangkung, aku lebih paman Surya. Ngoten, nek ngoten monggo kula dherekake mawon. Ayo bareng karo. Baik. Kabunanku panulan cinggih royo-royo saka Bendera Demak mandi teko nggone bagan lasem. Iki nyaku jonoku. Saderepun wong aturaken tak kula. Senajan ing sak tengahing dalan ora apa-apa. Jane praegene ae tak kanthi ana ing pendopo nanging kuwi sakarone tak anggap kowe dene anak. Apa panyun? Matur marang Pak. Nyuwun sewu. Eyang pestipun kula dhumateng panjenengan pen panggih. Oh, yen wis ketemu pun kula kautus kanjeng Rama Bukan supados ngusik panjenengan. Ampun bandela wonten ing kasopanan Bapak. Nggih. Panulan men. Yen kuwe sowanmu ning Bagan Lasem. Kuwi krana kapan aku matur nuwun. Nanging bareng kuwe matur yen butuh ramamu Trenggono supaya ngripe marang paman. Iki dudu perkaramu. Neng perkarane wong tuamu lan pamanmu Surya. Sinaosa menika perkawasipun yang sepuh kula. Nanging kula ugi katuranipun pantes kalamun kula nindak kewajiban wis paduh wis ngripit panjenengan. Sepisan neh. Aja kuwe melu-melu perkara wong tuwa. Luwih becik bali matur marang wong tuwa. Paman Suryata, kula mboten badhe wangsul wonten ing kasukaran Demak Bintara kalamun mboten sarangan kalih paman. Piye? Nggih, Paman. Yen ngono ke mbadal dhewe paman. Bali. Mboten, Paman. Ora gelem bali. Mboten. Sampai setahun pun tahun. Lajeng sak mangkene bali wonten ing Demak. Mboten sesarangan kalih Paman. Pripun kan? Ngene Sak mangken asal asal tukul tukul. awake dhewe sisitak. Paman Suryata ayo. Lamat-lamat iki kaya masjid aduh sing ageng. Ana sing sawur sawur. Muga panuwun mukmin. Tumuli bali ning Bintara.
baline Ini kliwat terus. Prawoto dan Sunan Prawoto. Ayo sampeyan kok nganti punan jabang bayi kimono lahir oleh jagat budaya. Iya. Wani. Aku percaya. Sulawyoto senajan to kepiye wae. Kowe lali tapi wajib nyembah ana ing pangarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Senajan to kowe mekaning pati ning arum gandang pingganing kaya dening kembang. Kembang utawa sekar mati ana sak pinggiring kali utawa lepek. Besok Sulawyoto bisa diarani Pangeran Sekar Sido Lepek. Kowe metu sing ora sak mestine nanging kowe tumiba ana sakwiring carang utawa temangsan. Yo besok bisa diarani penangsan. Nggih kanten menika lelampahan Sulawyoto Mbalilo lairipun penangsah. Panjenengan sami saged metik sae lan botenipun. Monggo sedaya kaluputan pendem-pendem ana ing gumining pangapura. Dimet ing manggenipun saged tukul rahayu wonten ing Demak Bintoro lumeber wonten ing kagungan kersa. Kanthi sesebatan Robana Atina bidunya kasana wa fil akhirati kasana wa qina adzabannar.